الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع عشر pelajaran kan nomor 17 fit taubati membahas tentang taubat, bagaimana carane wal khauf ilan wedi war roja ilan kembali maha syukri sertane bersyukur. Ya bunaya wai anakku al ismatu pangreksa perlindungan ngrekso minad dzunubi saking perbuatan dosa wal khotoya lan perbuatan salah iku laisat ora ono aisma illa lil anbiya alaihi musallatu wassalam, hanya para nabi dan rasul yang terpelihara dari perbuatan dosa dan keluputan. Nek kabeh wong ya pasti punya kesalahan. Fa idza qudira mongko nalikane ditakdir alaika ing atase sira apa apa al wuku tumibo, maksudnya melakukan fi khotiatin ing dalem keluputan minal khotoya saking pira-pira keluputan. Ayo wis jangan, ketika kita ternyata ditakdirkan berbuat kesalahan, ya fabadir moko agi-agi ya sira bitaubati kelawan tobat ilallahi maring Allah taala. Aja ya wis kadung salah mau ngelokke aku ya tak bales ya. Terus wis ora tobat, jangan. Kalau kita melakukan kesalahan maka cepat-cepatlah untuk bertaubat, wastagfir lan nyuwun ngapura sira robaka ing pangeran sira, innahu mongko sak temene robbi iku kana ana sapa robbi iku ghafaron zat kang ake pangapurane. Ya bunaya wahai anakku at-taubatu minadz dzanbi laisat ora ana taubat iku tobat dari kesalahan kalau tidak mujarrada kalimatin menarik menjabut piro-piro kalimat takulu kang ngucap siro laha maring kalimat bilisanika kelawan lisan siro walakinna taubata ala tetapi nisa temene taubat ala hakikoti ing dalem kenyataannya sing diarani taubat iku carane pripun i'tarafu tarofu ngakoni siro ngakoni siro baina yadai maulaka ono ingersane Allah taala bil khotiatin kelawan piro-piro kesalahan kudu ngaku. Nek nyuwun ngapura ya Allah Gusti kula melakukan sesuatu niki kula dosa ya Allah kula kelentu ya Allah kudu allati waqaat khoti atiku allati waqat kang wis tumiba mingka saking sira, maksude sudah kita lakukan ya supaya ngakoni ora mung astagfirullah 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 Gusti Allah engko lak yo ngapura wis astagfirullah. Tapi tidak ngakoni kudu disebutno apa kesalahan kita kepada Allah, meski Allah lebih tahu apa yang kita lakukan. Wa'tiro fukalan ngakoni siro bi annaka kelawan sak temene siro iku mudhnibun kula Gusti tiang ingkang kata dosa nih. Nah, kudu matur aja men ilahi las tulil firdaus si ala wala aqwa ala naril jahim. Kutu ngakoni kula Gusti sing kata lepate mumpung Ramadan kula saestu tobat Gusti mustahikun mesti ngekai kula lil ukubati maring siksa panjenengan allati qaddara kang sampun mesti memastikan meyakinkan
ing sapa Allahu Allah li hadza dambi ing ikilah dosa. Nah, jadi kita ngaku pancen keliru, banyak dosanya. Wa antas aura lan yen tong rasa ngakoni ngrasa kita kalau bil husni kelawan susah, ya Allah kenapa kula di ngapura nggih kudu aja mung naos aku wis njaluk ngapura istighfar terus nganti ora ngopo-ngopo wanadami lan getun. Ya Allah, kenapa saya kok berbuat begitu? Padahal wis tak hati-hati, ya Allah. Loh, getun, ojo malah mau meneng wae anaknya. Jadi wanadami getun. Alama ing atase perbuatan, faroto kang wis liwat yang sudah kita lakukan mingka saking siro. Wa antu aida lan yento janji tenanan siro Allah ing Allah. Saku pokoke. Berjanji ora bakal ala ala tauda janji yang to ing atase yen to ora baleni sira limitli sepadane dan bin abadan salawase insyaallah kula kepingin ngedoi niki kula riyen nate ngeten kula riyen tau. Nah, berikan, sampaikan kepada Allah. Summa betahil temuli DP-DP artinya lematur tenanan dengan merendahkan diri ilallahi maring Allah ayyasafaha yento ngapura sapa Allah angka saking sirofima ing dalam perbuatan salafa kang wis liwat. Nah, dengan keyakinan mugi-mugi Gusti Allah memaafkan ngapura dosa-dosa kula. Fa insya'a amon mongko yento kersa sapa Allah afa memberi ampunan angka maring sira. Tapi ndak tahu wa insya'a lamun kersa sapa Allah akoba nyiksa sapa Allah ka ing sira karena Allah maha kuasa. Ya sak kersane Gusti Allah diterima tobaté apa ora, tapi kita tidak lengah terus getun merasa berbuat dosa kepada Allah sementara Allah sudah memberikan kenikmatan kita luar biasa kalau dihitung in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu. Nek diitung ora iso, tangi turu jedul, terus ngopo iso melek ajajal. Tangi turu tidak sedikit orang yang tadinya biasa ya nyuwun karo Gusti Allah mulo nek arep turu ndonga sing oke nyuwun keselamatan. Tidak sedikit orang tadinya biasa bangun pagi kok terus kakinya ndak bisa digerakkan. Nah ya, almarhum kakak saya itu ya tadinya telpon saya biasa. Nah, malamnya sholat malam habis itu tidur lagi, bangun mau subuh langsung enggak bisa bicara. Nah, kakak saya itu kaget. So istrinya itu terus enggak bisa digerakkan, terus setahun sakit meninggal. Nah. Jadi Allah yang ngersake seperti itu, kita enggak mungkin aku sesuk nek arep mati aku tak apa ngene wae. Ya ndak bisa kita menskenario tentang akhir hayat kita. Maka ndaknya iki pirang-pirang wong sing maune sehat ujug-ujug terus terkena penyakit ini. Maka kita ndaknya terus memohon kepada Allah. Hadhihi ya bunayya iki apa itu nasihat yang di atas itu hakikatu taubati. Hak-hak atau bener-bener taubat wal istighfari lan nyuwun ngapura. Dadi ya ngaku ya getun ya susah kenapa aku berbuat seperti itu. Aja mung biasa aja la antakula dudu yen to ngucap sira bilisan ing kelawan lisan sira tubuk du ilallah tobat to but. Nah, bukan begitu ya wis aku tobat aku. Cuman gitu aja lesannya. Tetapi wa'an musirun yento netepi siro ala mukhalafati maulaka ing atase suloyo marang Gusti Allah atau pangeran siro. Lesane mung muni tobat tapi tetep berbuat.
Nah sekarang banyak sekali yang seperti itu nek dinasehati, nggih kepanggih, terus saja. Inna taubata bilisani biduni nadamin wala iqla'in anidhan bi khoti'atun iku khoti'atun ukhra. Ya, jadi taubat bilisani kelawan lesan biduni nadamin ora getun, ora susah, ya wis ora mikir, ya wis kaliwat, ya wis esuk ora wis. Wala iklai lan ora mencabut anidan bi saking dosa. Maksudnya tidak berbuat lagi khotiatun iku keluputan ukhra kang liya yastahiku ngekhais alaiha sira alaiha ing atase apa khotia apa al-ukubata siksa kedua. Sing pertama iku wis berbuat dosa, sing kedua tidak merasa getun terus berbuat itu, jadi dosa ini malah tambah loro dobel. Undur ningalono siro ila nafsika maring awak dhewe siro ma'a abika wa ustadika. Nah coba kita lihat ketika kita berada di dalam keluarga apa nanggone kelas, ida amaron alikane perintah sopo bapak utawa guru bilmu apa bati kelawan ngapalake alat darsi ing atasi pelajaran. Besok bab 2, 3 dipelajari ya, diapal rumusnya, dalilnya. Wis ndak unsum saiki ku dadak PR barang. Fahma gemang mo siro wa aroda yo ngarepake siro al ukubata ing sanksi. Nah, kalau ndak mau nurut perintah guru Pak, ya mendapatkan sanksi fakulta begitu tidak melakukan nggih Pak guru ini tak ibun nggih pun kula tobat kula pun mboten melakukan niku malih nggih. Benjing kulo ngapalke, benjing kulo belajar. Hal tasihu ana ta ora taubat. Taubat sira. Wa anta halit itawi sira iku lahin andurusika. Apa? Ngremehake bermain-main telahan. Apa dolanan andurusika saking pelajaran sira. Diperintah tapi ya nggih kulo salah memangnya Pak Guru. Tapi tetap wae dolanan, artinya tidak memperhatikan pelajarannya. Alaisat ana ta ora hadhi taubatul minal akadhi bisaking pira-pira dosa allati tastahiku kang wis ngekai berhak alaya ing atase. Dosa apa ukubatun ukhra wis melanggar tur ngremehake terhadap perintah-perintah guru. Nah, dadi kan sanksine dua, keluputane dua. Ya bunaya wahai anakku al khaufu, bahasa iki tentang wedi minallahi marang Allah. Piye wedi marang Allah iku ya khulu muter-muter bainal mar'i wa dan bihi. Susah piye ya dosa aku kok ya anu takut kalau dosaku tidak di ngapura Gusti Allah, ora kok takut sama Allah terus sirahe dilebokno lemari ya ora utawa nang jero kamar terus wis ora ngopo-ngopo ya nguyu nang kono mangan nang kono ya. Ya tidak begitu ya, paman mongko sapane wong istadda kang bangetake man khaufuhu apa khaufuhu wedine man min robi saking pangerane eman. Sapane uang yang sangat berhati-hati untuk melakukan kesalahan, wedi nek tobaté ora diterima, wedi nek mendapatkan siksa, maka fakolama mongko setitik yak tarifu melanggar khotiatan sapa man khotiatan ing pira-pira keluputan minal khotoya saking pira-pira keluputan. Maka kalau orang sangat berhati-hati ya tidak mungkin gampang salah, gampang dosa. Tapi ketahuilah bahwa dosa itu tetap pernah dilakukan oleh seseorang. Apapun
pangkatnya apapun, derajatnya apapun, kedudukannya pasti pernah melakukan kesalahan khususnya kepada Allah. Fakhaf mongko wedi ya sira Allah ing Allah kuatir ya bunaya khaufan kelawan kuatir tetanan ya kulu kan terus bolak-balik bainaka wa baina mukhalafati amrihi kuatir terus antarane sira lan antarane persulayan nyulayani amrihi perintahe Allah. Nomor dua, wala tak tai as lan ojo putus asa siro min roi hilahi saking walase Allah. Ida farotot nalikane liwat sudah apa iku wis kadung melakukan mingka saking siro khoti atun opo khoti atun piro-piro keluputan. Kalau sudah terjadi ya tetap waftahil mongkon dipindipi siro ilallahi maring Allah. Baik itu keadaan fisirika ing dalam kesendirian siro wajah rika lan terang-terangan maksudnya berada orang lain artinya di secara umum wa as'al ya len dipindipi nyuwun karo Gusti Allah dalam keadaan berjamaah bareng wong atau sholat sendiri malam hari terus minta kepada Allah nyuwun muga-muga ditampa taubat te was'alan nyuwun sirahu ing Allah al afwa ing pangapura wal maghfirata tekan si pangapura inna wa sa temene Allah inna rabbaka sa temene pangeran sira iku ghafurun zat kang akeh pangapurane rahimun tur zat kang belas ya punayya nalika ya punayya wa anakku idza asobat nalikane mekenane ka ing sira apa musibatun musibah musibah kamu kejatuhan musibah fi nafsika baik tentang dirimu bu melaku terus kecetit bu numpak terus jatuh bu apa dirimu au malika utawa bandamu ilang au fi azizin pangkatnya dulu menjadi ini. Nah, terus dicopot, diganti, di PHK, apa semacamnya. Aindika ono sanding siro, fasbir, sabaro siro, wakta siplan, ngalap kejembaran siro, ajaroka ing ganjarane siro, indallahi munggui Allah, fakobilan nompo siro, kodo Allahi ing pastine Allah, wakodarolan mesti ake Allah, birrido kelawan rido wal kubulilan. Nerimo sudahlah kalau kita mendapatkan musibah yo sing sabar karena sabar itu akan mendapatkan pahala dari Allah yo wis tak tompo kalau itu memang kodok kodare saka Gusti Allah kula ridho waskur lan syukur sira maulaka ing pangeran sira ala lutfihi ing atase welase Allah maulak bika marang sira wa ihsani lan bagus se Allah ilai kamareng siro idlam yudoib lamun ora nikelake Allah al musibata yento ora nikelake sapa Allah musibata ing musibah alaika ing atase siro kalau sudah kejatuhan tertimpa musibah terus sabar terus memohon perlindungan dari Allah ben ora ditekani musibah kang liyo was'al nyuwun sirahu ing Allah al lutfa ing kewelasan fil qodai ing atase kepastian ni Allah wal qadari lan qadari Allah wa qul dunga sira iki diapalke Allahumma inni la as'aluka raddal qada'i walakin as'aluka lutfa fihi Allahumma du Gusti Allah ini sak temene kula la as'alu boten nyuwun kula ka ing panjenengan raddal qada'i ing nolak
pestine kodoe panjenengan walakin tetapine as'alu nyuwun kula ka ing panjenengan al-lutfa ing kewelasan fihi ing dalem musibah ing dalem kodo. Ya Allah nyuwun ya Allah mugi kula mboten nolak udan arep dadi manten pedine engko udan sing nyumbang ora ana mergo udan terus masang sapu di lumano dikei lombok diwehi brambang utawa nguncalke kathoke mantene wae nang dhuwur genteng ora udan jangan tapi terserah Allah ya Allah yang punya kodo panjenengan kula mboten nolak takdire panjenengan. Berikan kalau memang hujan tapi hujan rahmat sekedap mawon mungkin nek pun bubar undangane terus udan dadi mantene seneng banget kademen wong loro kan ngono. Ya, jadi jangan apa jenenge kuwi minteri Gusti Allah. Ini dosa besar ya. Jadi ini di titani nek mau ada apa-apa penyuwunan ini juga nih Allahumma ayo bareng Allahumma inni la as'aluka raddal qada'i walakin as'aluka lutfa fihi kula namung nyuwun kewelasan tidak menolak qada bahaya. Arab ini terus ben ora kena ya bunaya wai anakku lawit tolaat alal ghaibi lamun beru alal ghaibi siro alal ghaibi yang atasi kesamaran lah tarta yakti ora milih siro sun Allahi ing perbuatane Allah bika marang siro fama min musibatin mongko ora ono min musibatin saking musibah illa kajaba wa indallahi a'dhamu minha sing luwe agung iku Gusti Allah minha saking musibah dadi nyuwun wae fala tunasi mongko aja berebut siro al-aqdaro wala ta'tarid ngalang-ngalangi ya aja nyerobot wah kula Gusti sing kudu di dipestekke kula soale sing niki ya ora kena ngalang-alangi pun ampun dhe'e nggih Gusti nggih ora kena ndonga kaya ngono ya dungane wong irit sing diparingi kula mawon ya Allah ora kena ngalang-alangi kodare Gusti Allah ala maulaka ing atase pangeran sira fa innahu mongko setuhune Allah iku alfa'alu kang luwe agawe lima marang perkara yuridu kang kersa Allah wala raddalan ora nola liqodaihi maring qodae Allah wala mu'aqqiba lan ora mengubah li hukmihi maring hikmai Allah kebijaksanaane Allah yaf'al ma yasha ya yaf'al agawe sapa Allah ma ing perkara yasha kang kersa sapa Allah wa huwa hale utawi Allah iku hakimun dat kang bijaksana al khabiru tur dat kang nguasane walhamdulillahirabbil alamin. Saya tadi lupa ndak membawa sholawat itu ya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bin Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madu ya wasi'al karami Allahumma sholli ala